Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah selesai semuanya urusan kita, Yunda yo. Kita sudah pulang ke rumah masing-masing. Ke rumah ibu kandung dan bapak kandung kita. Kayak aku kuwi rumah ibu tiri iki. Udah kan ibu tiriku. Tak keplaki aku bawa rabi karo pakem apa piye, mbok ndoro ibu tiri aku. Oh iya, mau yo ndara mimpi bakku. Ora kudu. Tunggu dah. Tunggu dah. Ora kudu. Dadine aku lho ya. Sutoh makanya aku mau. Oke guys, udah selesai. Aku ngerti lagi sekalian ya. Jadi adikku ini habis melok. Sebenarnya dari ini mau apa ya maksudnya kan? Dari ini gue loh kak. Iya, ngomong ya. Tes IQ. Nah, tes IQ itu biasanya ada yang gratis di waktu nanti SMA. Gini ya. Pas SMA bunda kan ya tahu kan. Ya. Nah, gue gratis. Nah, tapi bocah iki pengen roh sing SMP ne. Sopo ngerti? Engko SMP ambek SMA ki ada perbedaan ngono lho, guys. Karena dia itu kan yang kemarin yang cerita Bu Sujo untuk 100 itu kan untuk otak dari gerhana bulan. Nah, Ya Allah, kenapa aku udah pergi gak jaluk ning bulan? Orang-orang ngono lha iku dene kita njalukin ning Gusti Allah. Jadi ini kepo ya wayo. Maksudnya ini kan dia juga gak tahu. Aslinya ini apa aku barang ya tes kayak tapi maksudnya ini aku ngapain sih wah aku yang ngono. Lah kok ya dites? Maksudnya aku ini ngapain sih wah belok aku yang ngono. Aku gak iso bawa mikir-mikir apa-apa. Ngono soalnya emang enak promo apa wah? Iku lho sing 100.000. Enak promo berapa orang kan? Promo nek mengajak 2 orang kan misalnya berarti ya 3 kan. Aku kowe Mas lah. Oke, terluweh ya. Terus kuwi entuk diskon 20%. Nah, ngono. Tapi kamu mama ngapain sih? Lah nek diskone kok 80% mah aku tak melok tes IQ. Juga ada diskon sampai 80% sing ngapain ngajak sopo. Nah, terus mari ngono. Apa jenenge hari ini nekne iki teh. Kan beda saka IQ nek saka rupane bisa pemirsa. Iya betul deh aku ki terus mari ngono bar dene kan apa jenenge awak tes ayo aku terus mari ngono ning FYP ku langsung ngene ndak. Ning FYP ku langsung ngene keterangan IQ 0 sampai 29 idiot. Aku baca gini. Memang bener salah aku nek idiot piye aku ngono. Jadi ki keterangane ngali tengkok kene iki lho kayak enek apa sih ini ki? Ya maksudnya kan standar nilainya. Standar nilai maksudnya kayak 0 sampai berapa? 29 kuwi idiot guys. Terus 30 sampai 40 kuwi keterbelakangan mental. Terus mari ngono 50 sampai 69 kuwi IQ-nya rendah. Terus 70 sampai 79 kuwi bodoh. Terus mari ngono 80 sampai 89 kuwi lambat. Terus Kita kan 80 sampai 89 Pak. Nek idiot ora kita cuma lambat. 90 sampai 109 ki rata-rata. Terus mari ngono 110 sampai 119 ki normal bright. Terus mari ngono 120 sampai 129 kuwi cerdas. Terus 130 sampai 139 kuwi sangat cerdas apa superior. Terus mari ngono 140 plus kuwi wis jenius. Nah, aku ki mang ket mang sawa apa jenenge sawai kan yo masa kontek-kontekan ambek aku ya guys yo. Ngene. Ya Allah, nah aku mau melo aku dicap idiot piye aku yo ngono. Apa yo gak mesti ngene wae pikiran kuwi. Apa gak yo wong sing ngetes kuwi mang ambek psikolognya buka yo. Jadi goblok banget. Ora le, nek kowe mempelajari Enggak sih. Kok langsung enggak ya Allah sih goblok. Kandane oga, memang termasuk kuwi masih 80 89 lambat mah lho. Lambat. Eh. Enggak keterbelakangan mental. Gak uga nek keterbelakangan mental ki ya Mit ya Yu Marni ngono ki. Aku membedek kowe sih ya tak man yo muga-muga ya cerdas
sih Wayo 120 sampai 120 sampai 200 tapi menurut lu gimana soalnya pemirsa Yumin sharing lah berapa soal 100 luwih kata 100 lebih kuwi digawe kaya 9 sesi. oke Terus apa jenenge nek berapa soalnya aku yo gak delok tenanan yo. Soalnya kan aku wis komet mikirno soal gak tak delok nomere yo. Kuwi bar aku garap kuwi dalek aku ki meneng ae. wah aku wedi ngono gitu semari wis aku pedot wae Aku ki meneng ae sik yo. Meneng ae sik aku lesu terusan. Terus kancaku uduk moro. Piye wae wis bar wae. Sik le. Aku Kemodoman tak bontoti yo. terus wis ya wis kancaku terus aku tak beresi wis bareng ya terus lagi kuwi aku ning kantin jajan terus aku njaluk guru jam kan wis wayahe ya wayahe masuk terus Bu ngapunten nggih Bu aku minta jam Bu ya sebentar saja Bu makan Bu saya tadi habis dari perpus no. Terus apa iya enggak apa-apa terus apa dibeno ning coba aku mbek kancaku terus saya wis kuwi soalé iki nek perawalan ki ijik koyo easy ora easy lho tapi Maksudnya pemanasan tipis-tipis lah. pemanasan ijik koyo yo sing iso masuk otak lah iso koyo apa masuk jenenge otak Maksudnya bisa masuk otak lah bisa dicerna. yo sing pertama mang sing muncul apa Iso diserap otake dhewe ngono lho, paham maksudnya kan dhewe. pertama ki sing iso oh yo wis ngene lah wis iso apa tak nalar yo terus wis yo sing ketelu apa Sesi piro kedua. ngono. Terus Pertama kedua Jek bisa. pertama kedua iso lah aku gak ndelok sesine marai terus pokokan kuwi pertengahan nih matematika walah kuwi aku iki apa aku bayangno ya Mbak Mang ya apa 15 peti kuwi 250 kilo nek per peti apa nek petine tok tanpa buah apa isi maksudnya piye yo 15 peti berisi buah kuwi 250 kilo terus sedangkan nek peti kosong kuwi berarti 3 kilo satuan yo terus berapa kilo buah Yo karek ngurangi le, petine mau piro? 250 250 peti. Piye, Le? 15 peti 15 peti. Yo kali 3. 15 kali 3 piro? 75 lah. Kuwi mang kan kabeh berarti 250. Berarti 250 kurangi 75 200 nek kuwi 15 peti berarti kan 250. Sak buahe. Satu petine 3 kilo. Berarti kan 3 kilo kali 15 emang 15 peti. Lah iya dikurangi kuwi meh 250 kurangi 75. terus 75 petine tok. Piye leh? Kowe jare sak peti 3 kilo. kepikiran ya Kan? terus yo sing terakhir kuwi mengingat wis roh ya aku nek ngeling-eling Hilang ingatan. ora aku nek ngeling-eling lagi kuwi aku gak tau eling tapi nek wis koyo rada suwi aku udah lagi eling makanya aku ngono ki nek enek apa koyo hafalan ngono kuwi aku tak apalno sik terus wis aku ngapalone rada engko pas kancaku wis bebar aku lagi pertengahan ngono kuwi nyelip lagi eling aku macaku yo mau pengbisan video pengbisan orang ana nek aku pengbisan yo peng 10 lah iki tak bolan-baleni terus aku meneng ae sik kok meneng ae sik engko aku setelah kanca-kancaku wis do ngapalno Untuk aku lagi ambil. ngapalno Iya, ya kan ngono ki biasane antri ya yo aku ditakoki kancaku yo kowe wis hafal wae urung aku yo nyauri ngono ae wong aku apa urung patek hafal engko nek wis anu lagi aku eling ngono. Berarti kuwi tipikal ngono ki mak kowe bare lambat. Tidak bisa ngono. terus wis mari ngono wis puncake paling wangi menurut iki yo matematika mangan terus kowe roh yo Gak roh. untuk membentuk Karakter. gambaran yo iso lah kowe roh Mbak ngomong kan nek kotak yo kotakan kubus
kuwi enek sisine sing enek kotakane loro, terus sisine sing koyo garis setengahe, terus enek sing dikei titik ngono kuwi ya kotakane. Terus kuwi iki bisa saja kotakan kuwi digulingkan ke kanan atau ke kiri ya. Iya. Nah, terus wis ya iku dikei jawabane. Kok jawaban dikei apa kayak ABCD ngono kuwi ya. Nah, terus aku ngikuti bisa saja digulingkan, gunakan pikiranmu apa piye perintahnya kok kan gunakan otakmu atau kamu membayangkan dalam pikiranmu ya aku membayangkan piye apa aku tak malik ngene ae sak otakku dikon mengguli-gulikan sendiri ning otak aku yo maksudnya iki yo kotakan misalnya yo kotakan kubus mungkin kan dikai sisi ngene iki ya sing ketok kan telung sisi ya berarti nah kuwi iso ae digulingkan ke kanan atau ke kiri pokoknya sing paling misalnya yo titike ning kene yo kok nek digulingkan berarti ning kene apa piye ngono nek digulingkan dadine berarti ning ndi nek ning kene bener nek ning kene salah ngono teh aku ngikuti titik yang ndek ya apa piye ya aku makane mang kowe pas anu mang Otakku petak guling. aku ngantek lagi nih kuwi kamerane yo kamerane nek didelok wonge di enek rekamane meneh aku menang terus Tapi kuwi rekaman kuwi engko didono psikolog iki. masa yo Iya. Iya, karena Psikolog kenapa kan kamu membaca baca, itu. heeh. Psikolog itu tidak pakai cangkem. Dari Cuma, kue cerita, ekspresi. dari kue ekspresi, dari kue tingkahmu, kue pomo, saya ini sering dikebuki orang tua saya. Tapi kue adalah kue yang gimmick, jangan gimmick karena enak dari kasusnya psikologku biyen yo aku tahu ceritanya jadi maksudnya yo ndak tahu yo itu orang mana maksudnya ngono aku pas nih psikolog kuwi aku tahu nih psikolog guys Mantan. emang ya ada gangguan mental guys jadi pas aku nih psikolog kuwi aku ceritanya kayak saya pernah punya pasien tuh unik banget gitu dia itu selalu pokoknya membutuhkan saya dalam arti dia itu tidak bisa kena perkataan kasar sedikit atau tindakan kasar sedikit dari orang tuanya. Jadi dia itu modelnya hiperbola. Iya, melebih-lebihkan dan dia itu mungkin punya koyo mindset dadi ki aku ngene iki seolah-olah ki dia tersakiti drama kuwi ini drama. Dan ibunya psikolognya pun menangannya nggak boleh sing langsung maksudnya psikolognya ngomong saya menangannya pun ya nggak langsung kalau ngomong dia itu terlalu ini nanti juga dia mesti akan menukir darah bener over apa hiperbola terus ya hiperbola banget kan langsung wantru ya soalnya itu juga ada jadi uang psikolognya tenan guys kau nggak delok awalnya delok kowe ekspresi mimik mukamu, ekspresi kamu bercerita, gerak-gerik iki wong wis ora aku ki mbembo apa ora. wis aku tak dadi psikolog kae Iki jadi dokter kulit, saiki dadi dokter psikolog. Psikolog dokter jiwa lho ya. Nangani wong gangguan jiwa lho ya. Kok pasien pertama Mbak Repa? Dek mah dek tuku iki gesek, iki ges ya. Iki adalah apa jenenge? Membantu tidur ya. Kayak iki kan gangguan tidur. Kayak enek anu sing gangguan jiwa. Ya memang tak goleki. ya wis aku Sleep. Urung, iki mah turu guru-guru aku tang isuk kan. Makanya aku perawan. Ya, begitulah. Tapi kan enak toh saiki ngene tak takoki rasakno ya. Kowe tangi isuk. Dadi nek awan ngantuk ki mesti turune awan. Kan maksudnya iki normale wong ngono lho, Pak. Kok titeni aku e. Iki engko nek wis sore jam-jam 09.00 jam 10 kowe lak wis ngantuk. Iku wis dadi siklus normal. iya aku nek turu awan yo malah ngantuk Tadi malam pun aku enggak tidur sing selarut jam 2 jam. Asline kabeh iku dari mindset iku malah mindset otak yang terjadi. Dan nek aku ya kayak Mas teh bengi ya. Aku saiki bengi sewering tak ndane kan ngonsumsi obat tensi kan malam toh karena tensiku anu dadi tensi ki aku nek ngarani ngombe obat tensi ki mas aku apa ya apa frekuensi untuk buang air kecil ki rumah aku akeh nek aku gak ngombe obat kuwi orang nguyuh terus jadi memang
nek wis nguyuh kuwi ya terusane dadi kaya mesti sirahku yo gak mumet, gak apa ngono. Terus itu ya lanjut ya. Lanjut. Dan terus aku ngomong ya. Tapi piye setiap sesinya enak waktu nih, karena aku takok. Terus aku ngilingno, maksudnya aku nih aja sampai ke dikeluarno saka PC, aku ngomong ngono. Terus ini gini, dikon kembalikan dalam otak ini barang ini tak balik ke otakku. Masih dia. Ini kita ada terus ekspresi sih kok. Aduh. Otak Aku saya kuwi ini nang nyor kemana-mana. kamerane. Aku garuk ngene, terus ngene. Terus aku ngene piring. Terus ngono piring. Mang kira kamu gak boleh. Tapi kok tidak psikolog, gerak-gerikmu semuanya itu. Pakar ekspresi. Masuk Ya enggak, ya wis ki normalnya saja. Mesti ya Memang orang berpikir kan tetap orang ngono. berpikir kan pasti tetap mengekspresikan. Wong aku ada stres gak tinggal malah. nah iki. Tak omongi yo kan sing pas aku apa kuwi ngurus SIM biyen sing Minahasa kae kan nenek tes psikolog kae yo. Aku ki nopo ngisi mbek ngene aku gangguan jiwa apa ora yo. Tapi ternyata enggak. Normal aku ternyata. Hasilnya malah apik aku mek salah loro tok. Dari pirang Tes psikologi bener kan piye maksudnya? maksudnya kan yo nek tes psikolog nggo SIM kan yo beda Ya maksudnya tentang kendaraan. Tapi alhamdulillah gak gangguan jiwa. Enggak gangguan jiwa, aku gangguan jiwa pura iki aku kok sek tes psikolog bareng aku. Emang yo aku mikir iki engko nek aku untuk anu piye. Terus tak delok nih. Aku pokoknya soal ra masuk aku ngono kuwi delok-delok sekeliling sih. Wes. Sik to jarine nek gangguan jiwa iki siji. Tanda-tanda mendekati gangguan jiwa yo. Senengane ning kasur. Dua, malas mandi. Kamu sudah dah, gue dikirim Mbak Ida. Setiap every minute dia dikirim aku. Jadi nih Instagram boleh. Terus paling TikTok nih, ayo dikirimi. Gejala gangguan jiwa 1, malas mandi. 2, apa jenisnya tidur merasa tidak cukup. Terus mari ngono 3, sering tidur tapi merasa tidak cukup. Aku kan sering tidur tapi merasa tidak cukup. Bagaimana ya? Terus mari ngono apa malas mandi terus apa neng terus ngono kenapa enggak? Kok dia meyakinkan bahwa aku gila. Aku ya tak ngono. Dia ngomong gini, "Yuk makannya gila-gila, mengira gila aja deh." Lah ya ki makanya muga-muga Mas tes akhirnya tadi yo. Ya semoga Mendapatkan hasil. semoga hasilnya yang terbaik ya dek kamu karena kan jenenge kemampuan otak ya yo apa nih tapi kan tapi kan dek daftar juga di batas kemampuan ini ya maksudnya dia ini daftar dengan tingkat kelas 9 SMP orang sing cukup sing luwih dhuwur kan ngono ya muga-muga ya aku mendoakan semoga ya hasilnya sangat memuaskan semoga kamu juga bisa ndelok oh maksudnya kemampuan iki semene lho aku SMA berarti aku kudu berkembang kok piye neh ngono ya oh aku iki ngene aku ngene dan moga-moga juga pelajaranmu yang dari SMP kuwi sing mbok senengi gak mbok senengi kuwi ya bisa menjadi kok ke depannya jadi oh aku gak seneng iki tapi aku iki iso lho gara-gara ini ya kan Iya, amin. tapi menurutmu kamu apakah menyesal mengikuti tes EQ ini? Gak susah. Enggak ya? Ya karena ya maksudnya kamu kan juga pengen tahu juga kan kemampuan otakmu sampai teko piro. Tapi aku ki mau apa tipikal wong sing koyo nek wis komet tenanan, aku mau maca sih. Dadi aku koyo delok sekelilingku sih. Tapi tadi aneh gak sing iku sing habis waktu? apa? Maksudnya kamu Waktu iki cukup peti. Bayangno ae 6 menit, 8 menit, 9 menit. Pol-polan 10 menit ketoke memang gak enak cah ketoke. Aku memahami perintahnya kuwi enggak nanti balenine terus maca. Jangan penutupan. Tapi tenan, aku nek pas komet ngono kuwi bah ulangan lah yo. Aku wis komet ngono kuwi gak tak paksa. Aku tadi kok niat dhisik kok kancaku tek padha serius meneh yo. Nek apa yo?
Aku mikir ngono terus kayak terus delok-delok seisi kelas kok nek enek sesuatu ning glondok ngono kuwi kok kan terkadang kan kelasnya jubah ya. Dadi ning kelas piro terus enek kayak pensil carry apa-apa engko apa jenenge iso tak nulis terus ya pokoknya aku menengah sik laki engko nek nek tapi aku saka menengah ngono kuwi iso Untuk inspirasi. Terus langsung untuk inspirasi iso jawab. Nek tak paksa malah kayak piye ya? Membet malan. Ra iso encer iki otake. Mending aku ngono. Membeku. Terus nek mepet-mepet ngono kuwi biasanya aku ya lagi. Tapi- Ayo wah wis mepet lagi aku ngene iki. Tapi tak akoni anake bunda lho karena pinter kabeh guys. Alhamdulillah. Iya, tak akoni aku ambek dene. Tak akoni dia malah smart asline. Cuma tapi Tapi ini wegah. Dia itu malas, dipaksain Dene. malas. Pernah waktu SD itu sampai 3 kali gurune pas beda dengan Nazai. Gurune wis ngomong ini bibit. Bibit iso nggolong sekolahan, maksud sekolahane ben iso mesti naik ngono. Karena Tapi- dia ki piye yo? Model iki ndeke cuek tapi ki mlebune otake ndeke. bahkan bunda sering kan untuk guru maksudnya apa keterangan dari guru dia itu cuek tapi ini mudeng ya kan jadi ini masih tipikal ngono guys dan gue pun terbawa dengan kepribadian dia nih bunda cuek tapi sekali nih masalah itu berarti no Iki ngene iki ngene iki ngene. gini mau terus mari ngono nek dia harus titik gue udine wayahe ngomong malah ngomong guys Iya, jadi nek nek kadung ngomong ya aku terkadang Iki gak usah ditutup. Oh iya. Ya wis pemirsa segitu dulu konten kali ini. oh ya minta doanya Minta doanya ya pemirsa ya, semoga besok bentuknya kapan besok jam di email nggak tahu jam duduk. Asli. besok besok nak Ngomong. nak bendelok kamu tak konten gitu kita semua tahu Tapi enda. Iki lah aku punya. Enda. Sesuk genten bare tak tes nang aku. enggak Aku kayak wedi ya. enggak apa-apa yang penting kan masih kita dari pihak keluarga itu tidak pernah memaksamu untuk selalu sempurna jenenge kebatasan Bunda pernah tak mau iki melok lomba, melok apa. Wah, kowe kudu menang. Wah, kowe itu juara. Pernah ada kata-katanya Bunda kayak gitu. Tak takoki. Kak. Nah, Bunda kan cuma dicoba. Kamu gak akan pernah tahu kalau kamu tidak mencoba. Cuma itu toh kata-katanya Bunda. Yo tak coba. Nek kamu kalah bukan akhir dari sebuah masalah. Masih bisa. Kegagalan adalah Kunci awal kesuksesan. dari kesuksesan. Awal dari kesuksesan. Ya. Ya pemirsa segitu dulu konten kali ini. Nantikan konten selanjutnya berikutnya. Coba di like, nama di subscribe, di share semuanya, dan coba dinyalakan tombol notifikasi. Tuh ngomong di pengen segera waras supaya umur selalu diberi kelancaran. Dijauhkan dari marah bahaya dan juga musibah yang lagi sakit semoga cepat sembuh sebelum dia menemukan jodohnya semoga cepat diperlukan jodohnya. Amin. Untuk perjuangan kedua menghubung kedua bermohon yang soleh-soleha yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Amin. Ini doa terbaik untuk panjenengan semuanya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. wabarakatuh. Dadah. Tipas 4 menit. Wes. Eh? Wes. Wes.